وإلى حضرة جميع إخوانه من الأنبياء والصالحين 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 وإلى حضرة إخواننا الكتاب رضي الله عنه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وفتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم Nabi jauh fi haqqil ansor yang dalam masalah sahabat ansor berkaitan kali sahabat ansor ufu an musiihim ufu podo ngapura sira kabeh maafkanlah oleh kalian an musiihim saking wong kang agawe kesalahan saking para sahabat Ansor. Artinya nek sahabat Ansor itu melakukan salah satu kesalahan, melakukan suatu kesalahan, hendaknya kesalahannya itu dimaafkan. Waqbalu lan nerimo sira kabeh an muhsinihim saking wong kang agawe kebaikan saking sahabat Ansor, dan terima mereka kalau mereka berbuat kebaikan. Jadi nek nglakoni salah di sepuro, nek nglakoni kaiban di terima. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihfaduni fi ashabi wa ashari. Padha jaga sira kabeh, padha ngreksa sira kabeh ing ingsun fi ashabi ing dalem sebabe jaga maring sahabatku wa ashari lan pira-pira maratuwa. Fa inna mongko sak temene kelakuan iku man utawi sapa wonge iku hafizul lamun jaga sapa man ing ingsun fihi pada mereka sahabat dan ashari. Hafizul mongko jaga iman sapa Allah Gusti Allah fid dunya wal akhirah ing dalam dunia dan akhiratnya. Wa man lam yahfadni utawi sapa wong iku la yahfadni ora jaga ning ingsun fihim sebab ora jaga ning sahabatku lan maratuwaku takhallallahu anhu. Takhalla mongko bebas, artinya gak tanggung jawab, artinya tidak memaafkan kesalahannya sapa Allah Gusti Allah anhu darinya. Wes kesalahan sebesar apapun, sekecil apapun tidak disepuro oleh Gusti Allah karena dia telah tidak menghormati terhadap sahabat dan wala-wala Kanjeng Nabi. Waman utai sapa wong iku takhalla bebas sapa Allah Gusti Allah anhu darinya, tidak memberikan rahmat, yusiku maka hampir-hampir iku ayyahuda, maka hampir-hampir Allah iku ayyahuda menyiksa sapa Allah iman. Ketika Allah gak artinya Allah bebas tidak memberi rahmat, maka pasti Allah akan menyiksa. Wa anhu ay wa an Nabi sallallahu alaihi wasallam man hafizani fi ashabi man utawi sapa wong
iku hafizun jaga sapa man ing ingsun. Hafizun jaga sapa man ing ingsun fi ashabi ing dalem jaga sahabatku. Untuk mongko ana sapa ingsun lahu maring man iku hafizun wong sing njaga yaumul kiamat besok ning dina kiamat. Besok ning dina kiamat Kanjeng Nabi bakal menjaga. Wa qala lan dawu sapa Sahal bin Abdillah bila mengatakan lam yu'min, tidaklah beriman dengan iman sempurna bi rasuli terhadap rasul. Siapa man orang lam yuwakir kene, lam yukir kene. Nek yuwakir saka madi waqara yuwakiru taukir. Tapi kalau yukir saka wazan auqara yuqiru iqaron. Niku yukir tapi nek kula pase waqara yuwakiru. Man utai sapa wone iku lam yuwakir sapane maneh lam yukmin ora sempurna kanthi iman sing sempurna bi rasul terhadap rasul. Sapa man wong lam yuwakir kan ora ngegungaken kan ora memuliakan sapa man ashabahu ing pira-pira sahabate Kanjeng Nabi walam ya'ziz azza ya'izzu saka azaza ya'zizu niku ya'ziz walam ya'ziz lan ora kulyakno sapa iku sahabat awae sapa wong awamirahu ing pira-pira perintahe Kanjeng Nabi. Awamirahu ing pira-pira perintahe Kanjeng Wabil tidak jadi wong kalau tidak mau menghormat terhadap salah sahabat maka berarti mereka tidak menghormat terhadap Kanjeng Nabi. Sebaliknya kalau menghormat para sahabat berarti menghormat memuliakan para Kanjeng Nabi. Wa min ta'dhimi qadrihi lan iku diantara mengagungkan derajate Kanjeng Nabi. Wa min ta'dhimi qadri lan iku diantara mengagungkan derajate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'dhimu kulli ma utawi mengagungkan segala sesuatu yung sabu yang dinisbatkan digolongkan ilaihi maring Kanjeng Nabi. Jadi salah satu tanda mengagungkan Kanjeng Nabi itu mengagungkan apapun sing ana hubungane karo Kanjeng Nabi. Apapun wis. Wa yu'rafulan bisa diketahui. Wa yu'rafulan bisa diketahui apa mama bihi kelawan Kanjeng Nabi. Artinya itu diketahui bahwa hal itu ada hubungannya erat dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak itu aja, wa ikramu mawadhihi dan memuliakan pira-pira panggonane Kanjeng Nabi. Tempat-tempat yang telah ditempati Kanjeng Nabi ku kudu dimulyakno. Alati kang hadara kang wis hadir kang pernah hadir sapa Kanjeng Nabi hu ing pira-pira tempat tadi ha ing mawadhi au nazala atau singgah sementara lereng petilasan maksudnya petilasan Kanjeng Nabi au nazala utawa manggon sapa Kanjeng Nabi biha kelawan mawadhi au wa amkinatu jamaknya makan makanun makani amkinatun af'ilatun af'ulun mafi'alatun mata af'alun jumu'un illa wa amkinatuhu wa amkinatihi lan memuliakan piro-piro panggonane Kanjeng Nabi tempat tinggalnya Kanjeng Nabi Mimakata berupa tanah Makkah wal Madinah lan kota Madinah wa mu'ahidi lan piro-piro panggonan kan dibangun Kanjeng Nabi apapun yang pernah dibangun Kanjeng Nabi masjidnya, rumahnya macam-macam terus tempat pertemuannya itu kudu dimulyakno kabeh wa madan barang lamisah
kang apa iku mau menyentuh sapa Kanjeng Nabi hikmah alaihi wasallam dan hal-hal yang pernah disentuh Kanjeng Nabi kudu dimulyakno. Nek sampeyan rumangsa ngaku-ngaku mulyakno Kanjeng Nabi. Artinya apa? Petilasan. Wong ning Indonesia mawon petilasane Jenderal Sudirman wae dimulyakkan. Nggih mboten? Saya pernah nggak melihat petilasan Jenderal Sudirman? Karo. Oh ya apa sih? Aku yo bener aku. Ning Nganjuk niku wonten petilasane Bung Tomo, Bung Jenderal Sudirman, Bung. Ning ngepeh endi kula. Itu ada petilasan termasuk petilasane sapa? Pangeran Diponegoro, pejuang ya ulama wali Gusti Allah. Tempat-tempat yang pernah disinggah, tempat-tempat yang pernah digolereng, tenggole tumpang apa sendiri, daerah itu Batu terus. Niku wonten tempat sing pernah dibuat delikane Bung Tomo. Ini kita di keramat. Niku lagi Bung Tomo. Apa meneh sing pernah ditempati Kanjeng Nabi. Pokoknya apapun petilasan-petilasan yang ada hubungannya dengan Kanjeng Nabi, kita wajib memuliakannya kalau kita merasa memuliakan Kanjeng Nabi. Kalau kita mengagungkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ru'ya telah diriwayatkan an Sofiyata binti Najdah saking Mbak Sofiyah binti Najdah radhiyallahu anha. Qalat dawuh sapa Sofiyah bintu Najdah, kana ono iku li abi kedue bapak ingsun. Kanat ono bukan bapak ingsun li abi Mahdurah jenenge. Kanat ono iku li abi Mahdurah kedue apa namanya Abu Mahdurah radhiyallahu anhu apa sing ono usatun jambul apa rambutnya niki ana pucuke jambul ngene. Fi muqaddami rasi ing dalem ngarepe sirahe Mbah Abu Mahdurah. Idza qa'ada nalikane duduk sapa Mbah Abu Mahdurah wa arsalan mengurai sapa iku mau Mbah Abu Mahdurah ha ing rambute sing ning usah jambul ning ajeng niku kok diurai dilepas niku maka asobat mengenai apa rambut al-ardo ing bumi tawa rambute wae lungguh berarti ana setengah meter rambute padahal jambul ning pucuk kok kene. Nek di colno diurek iso tekek iso tekolem lemah ini pas lungguh. Fakila maka dikatakan lahu maring Mbah Abu Mahdurah. Ala tahlikuha Mbah Mahdurah mbok nggiyo panjenengan niku mencukur ha ing rambute jenengan. Rambute jenengan niku lho sampean cukur. Dua warna sakura dicukur napa? Ya apa jawabe? Faqala mongko dawuh sapa Mbah Abu Mahdurah. Lam akun billadzi ahlikuha wa qad massaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam akun ora ana sapa ingsun iku billadzi orang yang ahliku mencukur sapa ingsun ha ing rambut waqat masaha sedangkan teman-teman telah menyentuh ha ing rambut iku sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jarane Mbah Abu Mahdurah gak bakal tak potong rambut iki. Lho, napa rambut iki pernah dicekel Kanjeng Nabi? Tak nggo andalan. Besok rambut iki ora bakal mlebu neraka najan sikilku awakku sak raiku mlebu neraka ning rambutku ora bakal neraka. Apa ya mungkin rambutnya gak mlebu neraka terus awake mlebu neraka? Lerek-lerekan nek rambutnya gak mlebu neraka maka awake ora bakal mlebu neraka. Boleh ku
Sahabat Nabi itu ada gole lihat dan wonten apa namanya? Apa kayak min athari sahabat, athari Rasul. Tabarrukus sahabat min athari Rasul. Ini lihat pernah dibaca. Dan itu disebut nek Kanjeng Nabi niku wudu, maka banyu niki ditadoi dening para sahabat. Begitu mantel wudu, toyo sing damel wudu Kanjeng Nabi rebutan sampai wonten sing boten rumah. Sampai salah satu istri Kanjeng Nabi niki gak uman. Kang sahabat, boyo nek sing gak uman aku dibagai banyu wudu Kanjeng Nabi. Engko nek sing kanca-kancane sing boten uman rambut niku apa? Toyo wudu Kanjeng Nabi, ditangan-tanganmu. Kene cek dosa-dosa ngene Kanjeng Nabi. Napa diujar nang awak? Apa harapannya? Karena dia telah menggunakan air walaupun non sidik air yang digunakan wudu Kanjeng Nabi Muhammad SAW, maka harapannya awak besok bol. Lu para sahabat Kanjeng Nabi yang ngerti dan Kanjeng Nabi tidak mengatakan kufur kok kafir kok ora. Dia udah bangsa ini. Ini sekali kafir. Coba kena coba dulu, dibacok sampai. Kafir, bacok kalau. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kanat lan ono iku fi kolan suwati Khalid bin Walid. Ing dalem kopyae pecine Khalid bin Walid. Apa sing ana sya'aratun pira-pira rambut min sya'rihi niku min sitok niku wonten min karya lali niku setunggal insyaallah bakal ana iku fi qolan suwati Khalid bin Walid ing dalem kopyae Khalid bin Walid apa sing ana sya'aratun pira-pira rambut min sya'arihi saking rambute rikmone Kanjeng Nabi. Di kopiahnya Khalid bin Walid itu ada beberapa helai rambut dari rambute rikmone Kanjeng Nabi disimpan di selempit nang ngene kaya sampe kopiah ini selempit nang fasa kotor lalu jatuhlah apa kelang suatu pecinya fi ba'di hurubihi dalam sebagian perangnya. Pas waktu perang, kopiah iku mau apa jenenge? Ceblok. Ya apa nek ceblok? Fasad dia mangka mencari sapa iku mau Khalid bin Walid alaiha ing atase kopiah mau. Siddatan kelawan banget apa iku mau golek. Kok golek temenan. Angkara kang padha mengingkari alih ing atase Khalid bin Walid sapa sahabat Nabi, para sahabat Kanjeng Nabi. Kasrotaman karena akeh wong kutilakan den terbunuh apa man fiha ing dalam uruk. Sampai mergo panjenenganipun Mbah sapa iku Khalid bin Walid goleki kopiah akeh kaum muslimin sing mati terbunuh. Padahal biasa dan akhirnya kalah itu perang itu. Padahal biasanya nek Khalid bin Walid perang itu mesti menang. Loh niku. Tetapi pas kopiah ceblok, dene ora sibuk perang, justru sibuk goleki kopiah. Sampai sahabat gak kena iki. Koncone sampai do mati kabeh dene goleki kopiah ae. Janjane ana apa to kopiah ini? Ya apa ketika ada sahabat yang koyok gak seneng kalau sahabat Khalid bin Walid. Maka mongko jawab sapa Khalid bin Walid, macam-macam sampeyan. Lam af'alha, ora bakal nglakoni sapa ingsun ha ing perang. Aku ora bakal melok perang bisa babil kolan syah kolan suwati kelawan sebab apa kopiah gak. Aku gak melok perang sehingga menjadikan apa para sahabat iki banyak yang meninggal bukan karena kolang suwatinya. Ora kok krana kopiah ini kopiah gak ana regane. Gak ana regane, glempek pek kopiah. Bawakan gak apa-apa.
karena bukan itu yang menjadikan sebab atau kehamilan. Bal lima, tetapi karena sesuatu tadommanat yang memuat opol kolam suat karena sesuatu yang ada di kolam suat. Apa itu? Min sya'rihi, berupa rikmone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sesuatu rikmo rambut Kanjeng Nabi di kopiah itu loh, aku tidak ikut perang, sibuk golek kopiahku. Kenapa? Li Allah asraba, li Allah asruba, salah bayas lugu, li Allah yasruba asruba, supaya ora kewangan sapa ingsun barokata ing keberkane kopiah. Ben aku gak kelangan berkah kopiah wa taqwa, dan agar tidak jatuh apa kopiah fi aidil musyrikin, di tangan-tangan wong musyrik. Mungko nek apa kena wong musyrik rikmane Kanjeng Nabi dinggo dia apa hinaan. Agar tidak seperti itu. Menghormati Kanjeng Nabi jauh lebih mulia daripada sekedar perang. Menghormati rambutnya rikmane Kanjeng Nabi oleh Khalid bin Walid itu justru dianggap lebih hebat daripada perang, karena khawatir beliau andai kopiah itu berada di tangan orang-orang kafir, lalu di kopiah itu ada beberapa helai rikmane Kanjeng Nabi, maka mereka akan menghinakan Kanjeng Nabi melalui rikmane Kanjeng Nabi. Beliau siap membela mati-matian untuk mendapatkan kopiah, karena di kopiah mau ada rikmane Kanjeng Nabi, dan ketika itu dilakukan sama halnya bela Kanjeng Nabi. Ngono para sahabat itu, dan sahabat tidak mengaku kafirmu. Padahal Khalid bin Walid loh sahabat loh. Kurang apa nih sahabat itu? Kurang tope ya, kurang kuatnya imane loh. Sahabat imane katok. Ini iman mulu kalau apa-apa nih. Andi semen kemarin dicontohkan. Andi sampai sodakoh infak emas sagedene gunung Uhud, gak bandingi blas kalau saudara sahabat sakmut berasa. Gimana? Kemarin kenapa lu sahabat imannya sundul langit sampean sundul amben. Mulai sahabat nek beloni Kanjeng Nabi tidak hanya diri Kanjeng Nabi, sampai saat murid dibela mati-mati. Saya itu kemarin pernah melihat apa sebenarnya YouTube itu ini loh, apa Turki, yang di Turki itu ada beberapa helai rikmane Kanjeng Nabi. Rikmane ya rambut itu yang diambil dari raja mana itu Jordan, terus dikembalikan lagi ke Turki. Waduh, sambutannya mengambil rambut itu menggetarkan hati. Oh, saya itu sampai melok nangis. Bayanganku itu Kanjeng Nabi, walaupun hanya selai rikmane Kanjeng Nabi. Ulama-ulama besar Turki memuliakan betul rikmane Kanjeng Nabi, kemudian dimasukkan nih apa namanya? Apa perpustakaan? Museum. Itu museum Turki. Mengarap orang-orang. Jika bakal apa jenenge petilasane wong Arab Kanjeng Nabi ning Arab tambah dirusak kabeh. Alasane betulkah? Alasane dari kafir, dari murtad. Iki kelakuan wong Wahabi semua. Tempat rumah yang dilahirkannya Kanjeng Nabi, wes saiki wis ora kanggo petilasan, kanggo perpustakaan. Perpustakaan. Jadi orang ngerti di tempat, terus pokoknya rumah itu rumah yang pernah dilahirkan Kanjeng Nabi. Orang Indonesia itu Kanjeng Nabi luar biasa. Tapi yo ono apike. Kok model kaya ning Indonesia arep ziarah ning makam Kanjeng Nabi tambah gak iso. Ngene Madura setokon ora gelem
tangi-tangi sama makam Kanjeng Nabi lho kono ae. Mayo luwe gak apa. Yang penting aku nyetir karo Kanjeng Nabi. Pokoknya yakin budal kono. Ora bakal bali, ora bakal tangi sama makam. Lho nggih masyaallah. Lah mergo ana Wahabi Mubarak Wahabi. Ini gak menumpuk di makam. Tidak menumpuk di sekitar makam. Cara oleh ini Indonesia wis lungguh do kok prok ngono ning arep. Wis ora bakal tangi-tangi. Bismillahirrahmanirrahim. Niku ru'iyah napa rawa? Wa ru'iyah ya. Apa warawa? Waro'a. Wonten alif ngaten Mas. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Waruliyalan ditinggalaken atau ditingali sapa Ibnu Umar. Ditinggalaken wadian ing wong kang ndeleh, wong kang meletakkan ya jauh ing tangane wadi ala maq'adin Nabi ing atase tempat pinarake Kanjeng Nabi. Apa pinara itu? Duduk tempat duduknya Kanjeng Nabi minal mimbar saking mimbar. Semua wadu'an nuli meletakkan sapa wong mau hak ing tangane ala wajhi di wajahnya. Wa yamsahul musab-musabna sapa wong bi musab-musabkan sapa bihi kelawan wajahe mau. Musab-musabna tangane ning wajahe. Krana tabarukan, krana ngalap barokah bi maudhi'in kelawan panggonan lan bisa kang menyentuh sapa Kanjeng Nabi ing makne atau bimaudi ilam sihi menika kelawan panggonan sentuhane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa namanya? Ibnu Umar ini pernah dikonangi maksudnya. Itu Ibnu Umar pernah dikonangi oleh banyak orang. Beliau itu mendeleh meletakkan tangane astane niki ning tempat duduke Kanjeng Nabi nggih menika ning mimbar tek ngeten iki mari ngono diusap-usapno ning wajahe. Tujuannya apa? Ngalap barokah. Biyen ku ngoten niku. Dan sahabat semua tahu. Ngono ya ora sing nang Ibnu Umar, anta kafir. Jenggot-jenggot bawa senane kabeh. Alhamdulillah. Walamma marito lan nalikane sakit sapa Umar ibnu Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ketika Mbah Umar Abdul Aziz niki sakit auso, maka beliau berwasiat ayyudfana ing to di pendem di kubur mahu bersama beliau apa sayun sesuatu karena kan ono apa sesuatu iku indau ada di kekuasaannya, ada padanya min sya'rin Nabi saking rekmone Kanjeng Nabi Muhammad SAW wa adfalan kuku min adfalihi saking pira-pira kukune Kanjeng Nabi sing diketoki. Lho pas sakit beliau pesan Masatna, anakku kabeh aku terus lara terus seruna terus aku wasat ning sampean kabeh aku nek mati ora yo eling iki aku nderek semono Kanjeng Nabi
duwe kuku-kukune Kanjeng Nabi. Wah, aku nek mati lah sampean pendem kare iki delok di kubur pisan ning awakku yo nanti. Apa bang? Ngomong apa? Lho, tak kok sampeyan. Orang kenapa ini? Iki mau orang bunyi Kanjeng Nabi nah. Aku berharap mergo nggawa kerak bule Kanjeng Nabi gak bakal ditakoki dening para malaikat. Aku kayak malaikat, Umar, man rabbuka, Umar bin Aziz, man rabbuka. Rambut. Lu man rabbuka rambutnya tuh. Man rabbuka rambut. Loh, Umar nopo sampean ditakoki malaikat itu dulu. Malaikat itu dulu. Masya Allah. Wa qala jauh sapa Umar bin Abdul Aziz, "Idza mitu nalikane wis mati sapa ingsun, faj'alu mongko padha dadekna sira kabeh hu ing rekmone Kanjeng Nabi, hu ing kuku-kukune Kanjeng Nabi, jadikanlah letakkan fi kafani ing dalam kafan ingsun." Nggon aku mati aja lali kafan apa iku mau rekmone Kanjeng Nabi, kukune Kanjeng melok dilebokne kafan kulo ya. Nggih, istakan jawab fa fa'alu mongko padha nglakoni sapa para sahabat dalika ing wasiate Umar bin Abdul Aziz. Masya Allah, padahal itu sahabat Umar bin Abdul Aziz, tapi ini ya bahwa mengatakan akhir beliau. Warwal diriwayatkan apa annal Imam Ahmad bin Hanbal saat temane Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu iku sara dadi ilahi padanya apa syahrun rambut, dalam arti mempunyai rambut min sya'ri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik itu duwe rekmo saking rekmone Kanjeng itu simpen kunci mat. Kunci jimat. Faja'ala mongko dadekno sapa Imam Malik bu ing apa iku mau apa jenenge bu ing rekmone Kanjeng Nabi masruron ing masrur. Masruron anu pakai so dudu pakai sin. Masruron ing ditaleni fi kammi komisi fi kummi komisihi ing dalam lengan bajunya. Lengan apa iku mau gulune. Apa iki ditaleni kemriki. Bukan lengan tangan tapi apa iki? Kerah. Fi kummi di mana? Fi kummi komisi ing kerah. Apa iku makrah baju gamise sapa Imam Ahmad bin Hanbal mutabarrikan kali wong kang ngalap barokah bi kelawan rekmone Kanjeng Nabi ngalor ngidul dienggo niki ngalap barokah. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala an Anas radhiyallahu anhu kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza shalat apabila salat sapa sahabat Anas sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghudata ing salat esok berarti subuh. Ja'a maka datanglah apa khuddamul Madinah, para pelayan kota Madinah. Para pelayan kota Madinah datang menemui Kanjeng Nabi bi aniyatihim dengan membawa wadah-wadah mereka. Fiha iku ing dalem wadah al-ma'u utawi banyune. Pelayan padha teka menghampiri Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masuk kota Madinah. Kalau bawa banyu ana sing bawa ember, ana celiken, ada aqua, ana sing bawa gelas, ana sing bawa macam-macam. Dikumpul kok kabeh ana sing kawat iki bawa. Apa gandeng? Galon kecil iya pikul. Kok dibae sahabat Fatih. Mayut maka tidaklah ditatai Kanjeng Nabi bina lawan wadah yang ada airnya tadi illal ghamasa kecuali menyelupkan sebuah Kanjeng Nabi ya dari astane fiha ing dalam wadah. Kanjeng Nabi astane dicemplung oleh wadah gede sak lenene dilepokno din. Tapi nek wadah kaya ngeten iki cak lepon. Kayak bahasa kayak gula-gula ercing itu kan. Bakso yang jual banyak
Hampir, itu sembah lagi. Hampir tahu, begitu aku lewat di Bano. Ini kanjeng Nabi. Baru bama makan kadang-kadang jauh mereka mendatangi kanjeng Nabi fil ghadati dalam waktu subuh al-baridah tikam banget adem. Masuk macam-macam di TKT nemui kanjeng Nabi faya wis sumangga njeluk sama kanjeng Nabi ya asare dia ing dalam wadah yang dibawa para pelayan Madinah. Golek kabar kan ngono iku kanjeng Nabi orang mengatakan nanti iki gak oleh nasirik ora ono ngene. Ngomong lambene gampang sirik tiba atine sing sirik wae. Wa an Anas sai sahabat Anas radhiyallahu anhu aidan halimane qala do sahabat Anas laqad ra'aitu sungguh benar-benar aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haliku tali tukang cukur rambut iku yakni ku sedang mencukur sapa halak ku ing kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi cukur rekmone Wato falan mengelilingi terhadap kanjeng Nabi sapa sahabu para sahabatnya. Kanjeng Nabi niku cukur remone. Niku sahabat mesti derek. Ngurumbuti kanjeng Nabi tetap di waktu karaan. Tetep hasil di kanjeng Nabi, kanjeng Pak Sob. Oh niku. Fama yuriduna maka tidaklah mereka para sahabat menginginkan anta qorahi kok jatuh apa syarat satu le rambut pun illa kecuali dia dirajul ada di tangan orang saking para sahabat. Tidak ada satu helai rambutnya kanjeng Nabi rek mereka jatuh kecuali jatuh di astane para sahabat langsung lain sayure untuk rek mereka kanjeng Nabi hore cuma dari apa jenis kertas lempet terus aku walong itu ini ku masya Allah. Niku para sahabat, lakone para sahabat itu seperti itu. Masya Allah. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala dawu sahabat Anas kana ana sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yadkhul masuk sapa kanjeng Nabi baita Ummu Sulaim ing dalam rumahe ibu Ummu Sulaim. Bayana lalu sare sapa kanjeng Nabi ala firasyiha ing atase tempat tidurnya keluarga besar Ummu Sulaim. Walisat hale ora ana sapa Ummu Sulaim iku di rumahnya. Ketika itu Ummu Sulaim tidak ada di rumah. Ini kalau kanjeng Nabi itu dekat sekali dengan sahabat. Masuk di rumah karena sudah kulino. Qala dawu sapa rawi faja'a maka datang sapa kanjeng Nabi data yaumi dalam suatu dino. Panama di rumahnya Ummu Sulaim. Panama lalu sari sapa kanjeng Nabi ala firasyiha di tempat tidur lemek dalam arti bukan tempat tidur enggak lemek. Kloso. Apa jenenge iki? Karpet saya itu biar yo kloso, tikar apa. Iros. Fa'ata itu mongko fa'ata. Fa'utiyat. Boten fa'atatan. Fa'utiyat mongko ditekani ngoten. Fa'utiyat mongko ditekani sapa musulan dikandani fakir maka dikatakan laba musulan hadza Nabi sallallahu alaihi wasallam nama fi baiti musulan ada utawi iki kan Nabi kanjeng Nabi nama beliau sedang tidur fi baitiki di rumahmu ala firasiki ing ngatasi lemek sira. Sampai karo kanjeng Nabi teng dalem jenengan kula sale teng apa teng ambil apa jeneng lemek sampean ning karpete sampean. Lho temen. Mungkin. Kala mongko dawuh sapa rawi wajahat lalu datang dalam hati pulang sapa Ummu Sulaim. Waqat arafa. Hari teman-teman keringetan sapa kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi keringete apa mengucur wastangqa lan dilodosan sapa keringet apa araku keringete kanjeng Nabi. Ala qit'ati adime ing atase potongane kulit al firas ing atase tempat tidure mau.
wakeh keringete Kanjeng Nabi. Maka fafataha maka membuka sapa musulim atidah ing wadahe. Tiba begitu ngerti langsung mengambil wadah. Baca alat mongko dadekno sapa itu mau musulim ikutan tumandang dalam arti memulai. Baca alat mongko tumandang sapa musulim ikutan sifu ngalapi sapa musulim. Dalika araqa ing mongko kono keringete Kanjeng Nabi. Dilak keringete Kanjeng Nabi. Batas dilak kali mongko gombal. Setelah dilakukan batak siru mongko mersapa musulim hu ing apa yang mau keringate Kanjeng Nabi dipres fi qawaririya ing dalam botol musulim dipres dikene botol sep lho ngoten. Lah tak Kanjeng Nabi kaget langsung bangun bahwa si amang terkaget sama Kanjeng Nabi faqala lalu dawuh sama Kanjeng musulim ma tasna'ina ya musulim ma'in apa tasna'ina agawe sapa sira muslim ya muslim bae muslim sampeyan apa iku kok mas banyu apa itu faqalat mongko dawuh sapa muslim ya Rasulullah nika keringat panjenengan ya Rasul narju arep sapa ingsun barokah atau ing barokahe keringete panjenengan ya Rasul lisibianina untuk anak-anak kami ya Rasul untuk anak-anak kami ya Rasul teh barokah keringete jenengan ya apa Kanjeng Nabi Jawa Kanjeng kala asoti wahai muslim ya wis bener sampean gak apa-apa wis cek barokah anak-anakmu kudu-kudu oleh keringatku lho ngene Kanjeng Nabi mengatakan asoti ya anti benar kamu itu benar muslim gak salah tepat pilihan itu kok pinter sampean bener ora kaya wong jenggot saiki kafir kon syirik ya Allah Wariwajah diriwayatkan Apana Syekh Abdullah ibn al-Hakim al-Jahari. Beliau Syekh Abdullah iklam ma'ata ketika beliau datang al-Madinah ing kota Madinah zairan halim menziarai mengunjungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan bahwa Syekh Abdullah bin Hakim al-Jahari ketika beliau datang di Madinah dan hendak ziarah ke Kanjeng Nabi maka waqrubat lan wis dekat sapa jenenge Syekh min buyutiha saking daleme Kanjeng Nabi. Saking rumah-rumah Madinah bukan rumah Kanjeng Nabi tapi rumah-rumah di kota Madinah. Setelah mendekati rumah-rumah yang ada di kota Madinah maka nazala turun sapa Syekh Abdullah bin Hakim andabati saking kendaraane. Wa masyana nanti melampah sikil sapa Abdullah bin Hakim mau bagian hal wong sing nangis melakukan misal musidan hal wong sing membacakan apa sajak atau lagu-lagu walamma ra'ayna rasma man lam yata'lana fu'atan li'irfanir rusumi wala lubba nazalna alil ikwani namshi karamatan liman bana anhu an nalima bihi rakba. Iki sambil mlaku medun saka kendaraane mlaku nangis nyanyi-nyanyi walam maru'aina ketika kami telah mengetahui melihat Rosmaman ing tanda-tandanya orang lam yadakkan belum pernah meninggalkan sokoman lana bagi kami fuadan ing hati liirfani rusumi untuk mengenali piro-piro tondo-tondone wala dan tidak pula meninggalkan luban ing akal. Berarti Kanjeng Nabi nazalna maka turun sapa ingsun anil ikwari saking tunggangan utawa rombongan kendaraan maksudnya turun saking rombongan kendaraan namsi halim mlaku sapa ingsun. Kenapa kau mlaku karomatan karena mulyaaken liman maring wong banakan jelas anhu karena dia annalima yen to sowan sapa ingsun bi dengannya robban hale wong sing numpak. Artinya apa? Beliau saking mulia Kanjeng Nabi masuk kota Madinah
ketika sudah masuk pintu gerbang Madinah, beliau langsung mandek untuk memuliakan kanjeng Nabi Muhammad SAW. Melaku boten purun napa niku nitih untuk melaku gesot ibaratnya demi memuliakan kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dia tidak mau kanjeng Nabi berada di bawah, artinya kanjeng Nabi ada di bawah, beliau sedang berdiri duduk di atas kendaraan. Dikit dianggap tidak punya tata krama, langsung keluar. Bahwa yang dihikayatkan an ba'di sholihin, saking sebagian orang-orang soleh, anahu sak temene ba'di sholihin, iku asrofa mendekati sopo ba'di sholihin, yudri dekat ala Madinati Rasul ing atase kotane kanjeng Nabi Madinah kanjeng Nabi. Ansha mongko memulai sapa iku mau ba'du sholihin yaqulu dawuh sapa ba'du sholihin mutamathilan kali wong sing gawe sajak, gawe napa niku peribahas, gawe yo sajak, syair dan sebagainya, puisi agak kali gawe tapi modelan lagu nih yo sajak terus napa jenenge puisi. Rufi al-hijabu lana fala halina udhirin qamarun takot ta'udunahul awhamu wa idhal mati yubana bila balagna Muhammadan fadhuruhunna ala rihali haramun. Rufi al-hijab, rufi'at telah dihilangkan apa hijab penghalang lana bagi kami, penghalang yang mengalih kami sekarang sudah dihilangkan. Karena hilang falaha maka tampak jelas linawdirin bagi orang memandang. Apa yang jelas? Qamarun rembulan taktau yang hilang dunahu karenanya apa sing hilang al-awhamu piro-piro apa salafa piro-piro salafa yani kanjeng Nabi la hafal qamar iki kanjeng Nabi wa idza al-mati yubina balagna asine wa idza balagna urutane wa idza balagna maka nalikane telah sampai apa al-mati kendaraan bina yang membawa kami telah datang Muhammad dan kanjeng Nabi Muhammad maka fadhuhuruna monggo utawi tunggangane utawa punggunge kendaraan ala rihali ing atase ditumpaki iku haramun haram. Ketika sudah dekat dengan kanjeng Nabi, dengan dalem kanjeng Nabi, dengan kota Madinah kanjeng Nabi, maka kendaraan tidak boleh ditumpahi, haram untuk dikendarai. Korobana telah mendekatkan apa kendaraan naik kita min khairiman saking sebaik-baik orang wati akan ngidai sapa man ataro ing bumi karena hewan kendaraan ini telah mendekatkan diriku dari sebaik-baik orang yang telah mengidai menginjakkan kakinya di bumi ini yaitu kanjeng Nabi falah maka itu kedua kendaraan alena wajib atas kami hormatun utawi memuliakan wadimamun lan nanggung apa jenenge keamanan jamin keamanan. Niki wis begitu masuk kota Madinah kendaraan aman gak bakal ditumpahi selalu mau dituntun tok wis aman istirahat tidak ditumpahi mergo napa mergo hormat memuliakan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kadang-kadang kados teng sarang ngoten niku. Ada orang santri sing daleme sarang kok lewat ngajeng daleme sinten Mbah Yai Maimun. Iku mulai kok itu gerbang wis ditutup. Tuntun wis teko ngajeng dalem iku nuntune karo ini gue wetok sampai perapatan sing kedua
Niku nembe ditumpaki meneh. Niku mulyano ning gone dalem ya. Teng langitan santri lewat dalem ning Baye Fatih ora wani. Wae wato sak idule masjid lewat daleme kapan. Ora kok lewat daleme karena di dalam ada bayar itu. Niku teng langitan. Nek teng badhe wah. Wa hukian dihikayatan ambatil masyayikh dari sebagian masyayikh. Ana usatme ba'dul masyayikh hajjah telah haji sobatul masyayikh masian hare wong sing mlampah sikil. Pakila maka dikatakan lahu mari ba'dul masyayikh fi dzalika tentang hal itu, yakni mlakune sikil menuju haji. Bayai jenengan kok mlampah bayai wong haji atau yang kaya ngono kok jenengan mlampah. Tapi wong kiai kono kiai arah ora kiai Indonesia mlaku cukup sumur. Kecukur sego. Ya nek biyen kaya keramate Mbah Mutamakin. Mbah Mutamakin iku budal ning ngene Mekah iku ora numpak pesawat. Ya ora numpak kapal. Mbah Mutamakin Kajen, jere nanti ziarah ing Kajen niku. Ing Mbah Sahal niku. Niku wonten Wali Agung Sohibul Karomah Mbah namanya Mbah Kiai Mutamakin. Niku nek budal teng Mekah mbok tiap hari budal. Ora numpak pesawat. Ora ana pesawat piye. Ya ora numpak kapal. Numpak nopo? Digawa jin. Bolak-balik lah. Iki kadang-kadang jin niku ngajan ketoke mati. Niku welek. Kadang ya ana sing jin welek. Begitu ana jin niku wau nggawa Mbah Mutamakin, begitu di tengah laut Mbah Mutamakin cemplung nang laut jelang. Waduh gak kena jin. Awas kena tempeleng ngene. Mari ngono wis haup parani Pak. Langsung digawa teko Mekah. Ya lu dilarang gawe iki teko Jeddah ngono. Ora kok digoreng dhewe sampe nek. Itu Mbah Mutamakin kaji. Makanya karena peristiwa ini beliau itu tidak pernah makan ikan laut. Setelah ditolong ke lewat laut, maka beliau itu tidak pernah makan ikan laut. Ini Mbah Mutamakin. Nah, termasuk Bapak Ulin Nuharimu, termasuk buyut-buyute saking Mbah Mutamakin, insya Allah turun ke 9. Mbah Mutamakin ke 9 yang bilang silsilah. Faqala mongko dawuh ketika Mbah niku haji kok berjalan kaki ditanya, "Mbah jenengan kok melampah napa Mbah haji?" Ngene lho, "Al-abdul abiku la ya'ti ila baiti maulahu raqiban." Al-abdu utawi seorang budak al-abiku kang minggat iku la ya'ti ora kena teka ila baiti maulahu maring omahe tuane raqiban hal numpak. Seorang budak sing minggat mari ngono balik maneh mara ning tuwane iki ora oleh, gak pantes, gak layak numpak kendaraan. Kudu mlaku, kudu ngesot njaluk ngapura ning gone tuwane. Ngapunten kulo ngesot-ngesot. Lho niki. Aku ya ngono nek aku dadi kawulane Gusti Allah bolak-balik ahli maksiat. Bolak-balik minggat saiki aku balik maneh ning Gusti Allah tobat. Aku gak pantes mau tobat ning Gusti Allah, balik ning Gusti Allah kok numpak kendaraan. Kok nyimut? Nuampang lho, ngantos syukure pecah-pecah. Mane ajul wong biyen ngoten niku. La qadartu lamun mampu sapa isun an amsyad yen to mlaku sapa isun ala rasi ing atase sirahku. Andai itu kok iso tak lakoni aku melaku nganggo sirahku cenduk mulai kampung sampai makom sampai Baitullah sampai makom Kanjeng Nabi. Masa itu
ora bakal mlaku sapa ingsun ala kodami ing atase sikil ingsun. Andai aku kok iso mlaku karo siraku, aku mlaku kok karo siraku. Ora karo sikilku, sikilku kae dhuwur macam benteng. Masya Allah. Mergo napa hor? Hormat. Wong biyen iku koyo ngono lho Mas. Qala al-qadhi dawu sapa qadhi iyad rahimahullah taala. Wa jadirun iku pantes sekali. Limawatina maring pira-pira panggonan umirat kanthi apa itu mau diramekan bil wahyi dengan wahyu. Kota Makkah Madinah itu kota yang ramai dengan wahyunya Allah. Wa tanzil lan apa itu mau ayat-ayat kang diturunno. Bolak-balik ayat turun di Makkah, bolak-balik ana ayat turun Madinah. Maka ana ayat Makkiyah ana Madaniyah. Wa ta'ala dalam bolak-balik sapa Jibril malaikat Jibril wa malaikat Mikail naik turun nemui kanjeng Nabi untuk apa namanya memberikan wahyu malaikat Jibril tadi. Wa arjat lan munggah minha saking mawatin tadi apa malaikat para malaikat wa ruh malaikat roh. Wakilah malaikat roh itu malaikat roh, jenenge malaikat roh, tapi ada nama lain. Roh adalah nama lain daripada malaikat Jibril. Wadojat lan rame gemuruh apa arosatuha pelatarane pira-pira mawatin tempat-tempat tadi rame ditakdis kelawan takdis menyucikan Allah wa tasbih tegese mensucikan Allah. Maca tas subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Daerah pelataran-pelataran apa jenenge Makkah Madinah itu yang ramai dengan wahyu, ramai pula dengan bacaan tasbih dan sebagainya. Wastamat malan memuat apa turbatuha tanai mawatin memuat ala jasa di sayyidil bashar ing atase jasate tuannya manusia yang Madinah. Wantaslam kan tersebar minha dari apa namanya turba itu mawatin itu apa yang tersebar dinullah agamanya Allah wa sunnatu rasulihi lan sunnah rasulnya man tasara ing dalam di panggonan tersebar apa agama lan sunnah kanjeng Nabi Muhammad. Apa itu majalis yaitu majalis ayatin berupa pira-pira panggonan terus ayat-ayat Al-Qur'an wa masajidu sholawati lan pira-pira masjid kang digawe salat wa majma'ul fadhilan pira-pira panggonan kang dadi kumpule pira-pira utaman pengajian panggonan ngaji ngaten iki wal khairat lan pira-pira kebagusan wa madharul barahin lan pira-pira wa madharul barahin lan panggonan apa tampaknya pira-pira petunjuk wal mukjizat tegese mukjizat tempat-tempat yang di situ pernah tampak mukjizat kanjeng Nabi. Ketika nenggone Khandaq itu kan kanjeng Nabi tampak sekali air apa jari-jarinya mengeluarkan air. Itu berarti tempat itu Khandaq itu menjadi tempat yang bersejarah. Di situ astana kanjeng Nabi pernah mengeluarkan air untuk diminum para sahabat. Itu luar biasa. Wa manasik dengan pira-pira tempat manasik tempat kanggo nglakoni ibadah agama wa masyairul muslimin lan pira-pira tempat syiar wong-wong Islam wa mawaqifu sayyidil mursalin lan pira-pira panggonan mandeke lerene istirahat sayyidil mursalin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mutabawwa khatimin nabi lan tempat yo manggon tempat mengungsi manggon khatamin nabi apa itu pungkasane para nabi haitsu fajarat dalam sekiranya metu apa nubuwah kenabian muncul dari tempat itu yakni pas termasuk ada di Gua Hira itu wa dalam dalam di panggonan fado melober apa ubabuha istilah inti sarine kenabian nubuwah berarti apa syariat
nubuwah wa mawati wa ba'di risalah lan pira-pira panggonan medune kerasulan. Termasuk Kanjeng Nabi pertama kali mendapat wahyu itu kan di Gua Hira. Nah, maka Gua Hira itu termasuk panggonan yang luar biasa, itu masih ada. Tak dengar sampai iso morone Gua Hira. Wa awwalu ardin lan kawitane bumi masa kang menyentuh apa jildul Mustafa kulite Kanjeng Nabi Muhammad al-Mustafa menyentuh turabaha ing apa iku mau debune apa namanya al-ardun. Nanti tempat kelahirannya Kanjeng Nabi pertama kali jasadnya Kanjeng Nabi kena lemah. Nah lemah itu, tanah itu adalah tanah menjadi saksi, tanah yang barokah sekarang jadi perpustakaan. Nah, sepatutnya tanah-tanah tempat-tempat yang bersejarah itu iku antu azoma. Arab yento dimuliakan apa arasotua pelatarannya. Tempat-tempat itu sebaiknya sepatutnya dimuliakan. Orang tambah dihilangkan. Kaya wong Wahabi itu. Wa tusammulan dicium apa sih dicium diambung nama hatuha keharuman baunya dalam arti kemuliaan itu kita cium bau-bau wanginya. Waktu qobbalu tegese dicium waktu qobbalu tegese dicelup apa rubuha pira apa itu mau pira-pira apa sih ya rumah rubuh mananya baik buyut apa rubuha pira-pira rumah-rumah tanah-tanah tadi yakni Madinah dan Makkah wajud drone wa tegese tembok rumah itu diciumi rumah-rumah dia bumi sebab bukan karena apa bukan karena tembok bukan karena bangunan rumahnya tapi di bangunan itu di rumah itu di tanah itu tempat itu pernah disentuh Rasulullah SAW. Dan itu apapun yang pernah disentuh Rasulullah menjadi mulia. Ya daron khairil muslimin. Wahai rumahnya sebaik-baik orang Islam. Rumah Kanjeng Nabuaman dan wahai orang yang bihi dengannya Budia diberikan petunjuk sama anak manusia itu Kanjeng Nabi. Dengan Kanjeng Nabi orang mendapat petunjuk. Wa khusus dan diistimewakan semua diistimewakan bil ayat dikawan beberapa ayat. Jadi Kanjeng wahai Kanjeng Nabi indi li ajrika law'atun wa subabatun wa tashawwukun mutawaqqidil jamarat. Indi aku mempunyai li ajrika kepadamu law'atun rindu ya Rasul yang denganmu ya Rasul orang mendapat petunjuk. Aku mempunyai kerinduan yang sebesar terhadap dirimu. Wasobabatu tegese rindu, watasawwukun tegese rindu, watasawwuku mutawakkidil jamarat lan rindu apa jenenge iku mau yang menyala-nyala bagaikan bara api. Aku sangat rindu ya Rasul. Aku sangat rinduku menyala-nyala bagaikan api. Wa alayya adun dan saya berjanji. Wa alayya iku ngatasen adun tay janji. Artinya aku janji ya Rasul. In ma'at mahajiri mintil kumul judurat wal arasat la'afiranna masuna saibati bainaha min kathratit takbir wal rasyafat. Aku berjanji ya Rasul. In malaat lamu memenuhi apa mahajizi piro-piro pandangan jika pandanganku sudah penuh mintil kumul hujurat saking mengkono juduro tembok rumahmu wal arasat lan peratarane rumah panjenengan. Aku berjanji ketika pandanganku sudah tertatap pada rumah panjenengan ya Rasul la'afironna maka benar-benar aku akan awuri taburi apa itu mau taburi masuna saibi aku akan benar-benar menaburi masuna saibi uwanku kan dibentengi. Ini namanya idomati sifat artinya al-saibati al-masuni
bainaha ing dalam antara judurat min kathratit takbil wa rosafat, karena banyaknya mencium wa rosafat lan apa jenenge yo mendekat ke rumah beliau, ke rumah Kanjeng Nabi, mergo cedhek karo rumahe, mencium rumah Kanjeng Nabi seakan-akan rambutnya yang sudah penuh wan itu apa namanya dilumuri, ditaburi debu-debu karena saking akeh seringnya mencium rumah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira di makbarah itu maksudnya. Laulal awadi wal aadi zurtuha abadan. Laulal awadi, andaikan tidak ada penghalang, wal aadi, dan tidak ada musuh, andaikan tidak ada penghalang, andaikan tidak ada kesulitan, dan andaikan tidak ada musuh, zurtu, maka aku akan mengunjungi rumahnya abadan ing dalam selawase. Mau menyebut Kanjeng Nabi itu tidak kuat karena begitu besar cintanya, menyebut nama tidak kuat, cukup rumahnya. Menyebut jenenge itu enggak kuat. Walau syahban, walaupun nyeret, aku akan datang kepadamu ya Rasul. Walau syahban, senajan apa itu nyeret alal wajnah ing ngatasi piro-piro pipi, ngajan aku melaku dengan wajahku, dengan pipiku, tekati pokok ketemu denganmu ya Rasul. Cinta itu, cinta itu korban, masuk melaku kalau ngesot tekati sungguh berjumpa dengan sang kekasih. Lakin Saudi, tetapi Saudi bakal memberi hadiah sapa ingsun min hafili tahiyati, saking agungnya penghormatan ingsun. Aku menghormati, aku menghadiahi likoti ini tilkada maring wong kang manggon penghuni mongkon-mongkon rumah wal hujurat lan mongkon-mongkon kamar. Aku memberi aska ing luwih bersih, luwih suci, luwih wangi minal miski, daripada minyak misik al-muftaki kangen apa itu sebar baunya. Apa nih sing luwih wangi? Nafhatan baunya. Tawisyahu, yang apa melumuri, meliputi apa nafhat tadi bil ahu ing qatini tilkada, penghuni rumah tadi, bil asal ing dalam waktu sore, wal bakarat lan ing dalam waktu pagi. Wa ta'usulan, mengistimewakan apa bau wangi tadi, bau sholawat hu ing qatini tilkada, penghuni rumah itu iku Kanjeng Nabi, bizawati sholawat, kelawan suci ni sholawat, wa nawami taslim, lan tambah keselamatan wal barokah. Berarti napa? Memperbanyak maca sholawat terhadap Kanjeng Nabi. Jadi nek sampean ziarah ning makam Kanjeng Nabi, perbanyak membaca sholawat terhadap Kanjeng Nabi. Aslun wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala rasulih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi adadi kulli da'in wa dawa. Li khamsatun udfi biha harra al-waba'i al-hatimah al-mustafa wal-murtada wa wal-fatimah. Li khamsatun udfi biha harra al-waba'i al-hatimah al-mustafa wal-murtada wa wal-fatimah. Li khamsatun udfi biha harra al-waba'i al-hatimah al-mustafa wal-murtada wa wal-fatimah.
Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.